Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukranillah, la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbish li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ingkang kula hormati para bapak-bapak, ingkang kula hormati ibu-ibu, bapak sedaya, monggo kita langkung rumiyin ngaturaken rasa puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amal saking rahmat lan pitulungipun Allah. Alhamdulillah kita sedaya ditakdiraken saged rawuh maos Yasin, donga sesarengan, maos sesarengan. Mugi-mugi niat lan langkah kita sedaya saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat salam mugi-mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan benjing pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun Bapak Ibu kabare sehat sedaya? Alhamdulillah. Saya semangat. Mboten sing atok. Semangat sedaya. Semangat Ibu. Alhamdulillah kita sakit pinanggih malih. Dan iki kita sampun masuki namine bulan apa sakniki? Bulan Saban. Pingin bulan Rejab. Sakniki sampun masuk bulan Saban. Nek bulan Rejab pingin kita mastani syahrullah bulanipun Allah. Nek bulan Saban niku syahrul rasul, nggih niku bulanipun Rasul sebutane ngoten. Lah napa Bu kok diarani bulan Rasul ngoten nggih Bu? Nah, ternyata niku perintah maos sholawat niku ayate turun niku turune niku nggih wonten bulan Saban. Innallaha wa malaikatu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Sesungguhnya malaikat Allah lan malaikat dan kita sedaya diperintahane bermaos sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Ngoten. Monggo saderenge mila kita maos sholawat badar Ibu. Nggih. Sholawat niku wonten macam-macam. Wonten sholawat badar, sholawat nariyah, sholawat Jibril. Nah niku namine sedaya sholawat. Sinten ingkang mau sholawat 1 kali, maka dibalas kebaikan oleh Allah 10 kali. Sinten ingkang mau sholawat 10 kali, dibalas kebaikan 100 kali. Ngaten niku. Riwayate ngoten, monggo kita mau sholawat badar. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna berkat bawasan sholawat mugi-mugi hidup kita, ibadah kita tambah barokah. Allahumma amin. Alhamdulillah Ibu Bapak, bulan Saban nah niku nek kita ngarani niku artine niku jalan kebaikan. Napa Bu? Jalan kebaikan. Terus mengke nek kita ditekoni apa yo Saban niku ngoten nggih Bu. Artine bulan Saban niku nek ngarani bulan apa ruah nggih Bu. Nggih. Nek wong Jawa ngarani ruah, nek secara bahasa Arabe nggih niku Saban niku dalan kebaikan. Artine ngeten, semua amal kebaikan
niku dilaporne wonten bulan Saban. Wonten malih ingkang diwastani nisfu Saban. Gambarane ngeten. Menawi bulan Rejab ibaratnya tiang niku nanem, nggih Bu, nanem tanaman cara tiang nanem jagung ya, Mbak. Nanem pantun apa jagung niku istilahnya wonten bulan Rejab. Lah bulan Saban niku kados tiang ngramut tanemane. Nek jenenge ngramut dikapakne, Mbak, dipun siram nggih Bu, dipupuk nggih to, disambangi, diopeni. Lah niku bulan Saban. Mungkin pas bulan Ramadan wayahe ngunduh apa nipun? Nggih ngunduh ampunanipun Allah, ngunduh pahalane. Lah terus bulan Ramadan niku ifku minanar, dihindarkan, dijauhkan dari siksa api neraka. Berarti dimasukne teng surga. Kangge sinten niku? Ngoten nggih Bu? Dateng tiyang ingkang purun menghidupkan malam-malam bulan Rejab, bulan Saban lan bulan Ramadan. Mugi-mugi kita sedaya diparingi kekuatan lahir batin, kekuatan sehat, kekuatan iman saged ibadah wonten bulan Saban lan wonten bulan Ramadan lan bulan-bulan selanjutnya. Allahumma amin. Alhamdulillah. Nah, ini jalan kebaikan ya Bu. Berarti dibentang luas untuk nopo? Tempat atau kesempatan damel nanam kebaikan. Ad-dunya masratul akhirah. Donya iki nggih panggonane tiyang ingkang nanam amal kebaikan. Apa maneh wonten bulan Saban. Nun sewu Pak Bu, kathah lho tiyang niku nggih pengin ibadah. Masya Allah, dadak nggih kesempatane mboten wonten nggih. Mungkin kena sakit sehingga mboten saged ibadah. Apa maneh napa niku? Sedo nggih Bu, nek tiyang sedo ra mboten wonten kesempatane nggih. Nah, mumpung kita diparingi badan ingkang sehat lan wonten kesempatan, monggo kita gunane damel ibadah. Ibadah napa to wonten nggih Bu, Pak? Nggih terutama damel zikir. Kados kita wau maos Yasin. Tahlil niku wau namine niku nggih zikir. Zikir niku eling ingat dumateng Gusti Allah. Wonten jaminanipun Allah, barang siapa ingkang melazimkan zikir niku nggih seneng lampahi zikir, jaminane nggih nika pikantuk ampunan saking Gusti Allah. Di ngapura dosane lan pikantuk niku balasan pahala ingkang kata azizun adima, balasan ingkang kata. Terus nomor kali tiyang ingkang purun lazime zikir nggih menika diparingi ala bidzikrahi tatmainul qulub, manah lan pikiran niku dadi tenang. Tenang nggih Bu? Niku tenang kok ngantuk. Tenang. Nggih saking tenange sampe ngantuk nggih Bu. Tak lho nek sawah napa ten Pak peken tak mboten saged ngantuk sebabnya mboten tenang nggih. Nek ngantuk mungkin dagangnya dipendhet tiyang. Lah saged tileme biasane nek suasana tenang. Alhamdulillah. Ngoten niku makanya diisi damel zikir. Terus malih niku nek kula mastani wau Saban niku bulan turune maos salat amalan wonten bulan Saban niki nggih nika monggo kita memperbanyak maos apa Bu? Sholawat. Man sholla alayya kula yaumin khamsami'atin marrah. Lam yaftakir abadan. Maksudnya napa niki hadis Nabi. Man sholla alayya sinten mawon ingkang purun maos sholawat. Kados wau nggih Bu, sholawat wau lho nggih. Nek sing pendek nggih shollallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Ingkang kita wasku shollallahu ala Muhammad. Niku nggih sholawat nggih Bu. Nah niku kula yaumin setiap hari. Maksudipun nggih mantun salat wonten niku. Tas perak putrane wonten 100 nggih Bu. Sampeyan diputer nih ping 5 berarti ping pinten? 500. Jaminanipun napa? Lam yaftakir abadan. Tidak akan miskin selamanya. Berarti hidupnya dicukupi dening Gusti Allah. Niku jaminanipun ingkang matur niki Allah lewat hadis Nabi. Maksudnya ngeten, sapa mawon
maos selawat ping 500 dijamin rezekine lancar. Terus nek rezekine seret berarti napa kurang maos selawat. Nek makane ketika tiyang yo piye yo aku ben rezekine lancar. Jarene Bu Fatimah wonten hadise Nabi sapa mawon urun maos selawat kula yaumin apa khamsamiatin niku dijamin lam yatakir abadan ora bakal miskin utawa fakir selamanya. Berarti napa Mbak? Sugih ya. Terus nek pengen golek ilmu pesugihan nggih niku bendina maca salat. Kalih nyambel nggih saged nggih Bu nggih. Shallallahu ala Muhammad. Kalih matur nggih Mbak. Shallallahu ala Muhammad. Daripada damel kelamun nggih Bu. Kelamun timbang ngitungi napa hartane wong. Lagi mendingan didamel sholawat. Jaminane niku. Dados tiyang ingkang purun langgeng maos selawat jaminanipun insyaallah pasti dicukupi semua kebutuhan hidup. Rezekine lancar, rumah tanggane tentrem, awake sehat. Nggih to, Mbak? Nek pengen sehat mboten ado-ado didamel maos selawat damel dikir. Terus niku obate wonten nggih obate niku tombo ati iku lima ya wernane maca Al-Qur'an angen-angen samanane. Ingkang selanjutnya dibiasane maos Al-Qur'an. Terus selain maos selawat wonten bulan Saban memperbanyak maos apa Al-Qur'an. Terus Yasin niku Al-Qur'an mboten Bu? Nggih. Al-Qur'an nek kok enek Yasine berarti Al-Qur'an protol. Nggih to Al-Qur'an kok enek Yasine berarti kurang to nggih? Protol kabeh berarti. Berarti nek maos Yasin kados jenengan waos kita wau berarti sampun maos Al-Qur'an. Atine sok kok sumpek kok didamel maos Al-Qur'an terutama maos Yasin nggih Bu. Jaminane pertama diilani saka rasa sumpek. Berarti napa Bu? Bahagia. Insyaallah kita saumpama niku wonten ati gak penak setelah maos Yasin insyaallah diparingi atine bahagia. Allahumma amin. Terus diisi dengan memperbanyak salat nggih Bu, Pak. Sapa wingi pun salate pun aktif, monggo diperbanyak nggih Bu. Salat sunah. Salat wajib mesti nggih Bu. Nah, sinten mawon ingkang nglanggene apa niku laksanane salat napa kuwi 5 waktu lah dijamin dening Allah nggih menika uripe digawe gampang, gak angel, uripe gampang. Golek rezeki nggih gampang. Diilane saka susah. Terus nomor kalih niku benjing niku wonten alam kubur mboten disiksa. Terus dikantut dakul janah bi khairihi hisab. Masuk surga tanpa dihitung belum ngoten nggih Bu. Nomor setunggal wau membiasane apa Bu? Dikir. Nomor kalih maos selawat. Saisa-isane maos Al-Qur'an. Nomor 3 salate dijogo. Dijogo ni artine dikejakne nggih Bu nggih. Terus nomor terakhir niku nek kita gadah rezeki monggo memperbanyak sedekah. Arep kerupuk nggih, Mbak. Sedekah kerupuk utawa sedekah lempeng apa senyum nggih, Mbak, Bu. Nek ra ndang ngoblas lho Bu aku senyum nggih sedekah nggih, Bu. Nggih. Senyum tapi aja guyu-guyu dhewe nggih, Mbak. Mbok kira umat. Lah senyum niku nek wonten kancane, wonten suamine napa keluargane. Lah niku juga termasuk sedekah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Terus niki karena niki bulan Saban, niki bulan kebaikan. Niku monggo kita napa niku ngresiki ati juga, memperbanyak napa istighfar. Maos istighfar sing kuat. Ibarate barang nek saumpama niki napa niki Bu, botol nggih. Botol niki kan nek saumpama istighfar niku resiki, nek botol niki sampun resik, insyaallah diiseni banyu apa mawon niku badhe napa jernih. Saumpama botol niku reget kinten-kinten 1000, niki diiseni banyu napa reget napa mboten? Nggih. Nah, mungkin
badane sampun bersih damel maos istighfar di dalam ibadah napa mawon insyaallah niku badhe napa impi kantuk napa ridhone Gusti Allah. Allahumma amin. Monggo kita mau salat Jibril nggih Bu. Nggih. Saged nggih salat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak, Ibu-ibu, non sewu, nek kita kemarin sampun ringati Isra Mi'raj ya Bu. Isra Mi'raj wingi wonten bulan apa wingi? Bulan Rajab. Wingi perintahipun Allah, Rasul niku napa niku perjalanan saking Masjidil Haram niku Mekah dumateng Palestina. Lah niku wonten malih Rasul Nabi Muhammad niku nggih diutus dening Allah lewat malaikat Jibril ngono supados melampah perjalanan dari Madinah menuju Palestina utawi niku menuju Baitul Muqaddas. Nggih Bu nggih. Baitul Muqaddas niku pundi? Palestina. Palestina pundi, Mbak? Magetan Kulon. Ora tekan kidul, tepi Ponorogo. Nah niku saderenge mlampah teng Baitul Muqaddas niku malaikat Jibril matur dumateng Nabi Muhammad. Ya Rasul, panjenengan diutus dening Allah tindak dumateng Baitul Muqaddas. Niku perintah Allah ya Rasul. Karena niku perintah Allah, Nabi Muhammad pun boten ngenyang. Nggih, ngoten nggih Bu. Samina wa ata'na. Nah, nek cara polisi siap ngoten nggih Bu. Lah niku. Nah niku terus ya Rasul mangke saderenge panjenengan tindak Baitul Muqaddas panjenengan mangke badhe menemui beberapa hal ngoten nggih. Lah nomor setunggal mangke nek pepanggih napa mawon wonten perjalanan jenengan pertama kali niku panjenengan dahar. Dikapane Bu? Didahar. Perintahkan dahar. Terus selanjutnya mangke menawi wonten mangkok emas ingkang mendelep maka napa muncul mendelep ning aran jenenge napa Bu? Daldul katane. Ketok ora ngoten niku mangke jenengan delep nih. Terus nomor 3 mangke panjenengan badhe pinanggih manuk peking ingkang dikejar-kejar dikiter dening burung elang. Terus nomor selanjutnya panjenengan mangke badhe pinanggih nggih menika manuk gagak sing arep mangan dendeng tetapi wonten cermin dadi isin dadi mlayu. Terus ingkang terakhir ya Rasul panjenengan mengke padhe pinanggih mayit. Pirsa mayit Bu? Mayit niku tiyang urip napa mati? Mati. Tiyang mati sing ambune busuk. Monggo ya Rasul panjenengan mulai lampah perjalanan. Saestu nggih niki Kanjeng Nabi Muhammad langsung mulai mlampah. Ngoten nggih Bu. Nah, terus niku mulai perjalanan akhiripun panggih pertama kali niku pinanggih gunung. Pirsa napa Bu? Gunung. Nek jenengan ngarani gunung napa Lawu nggih Bu? Nek nggih kula gunung Bancak. Lah ngerti gunung terus niki. Yo, gunung sakmene gedhe niki kene mangan piye? Ngoten nggih Bu? Jenengan karena niki perintah Allah, Rasul mboten napa nawar langsung ditaati langsung maju gunung niku kehendak Allah saya gede wae nggih Bu saya cilik sampai gedene sak donat. Pet sak donat Bu? Donat niku bolong tengah apa bolong pinggir Bu? Bolong tengah niku jenenge donat. Gedene sak donat tur gunung wae berubah menjadi donat roti. Tur rasane strawberry. Saestu
gedhe wau dening Rasul dipegang berupa roti langsung didahar. Enak gitu. Bayangne. Lah ngoten niku. Terus lanjut Nabi langsung nerusaken perjalanane Nabi Muhammad niku saestu pinanggih mangko emas. Emas lho Bu nggih. Nah, jenengan bayangne emas nek gelang apa kalung mawon sakmoten nggih. Apa niki mangkok tapi terbuat dari emas. Nah, mangkoke wau muncul delep. Terus karo Kanjeng Nabi dilelepne teng tanah lelep. Terus lanjute niku Nabi perjalanan malih pinanggih burung napa peking niku alit napa alit nggih Bu. Nah, dikejar-kejar dening burung napa elang badhe dimakan. Nah, dugi niki berarti riyen nggih Bu. Gunung mau apa tamsile ngoten nggih Bu. Niki gambaran kehidupan. Nek Isra Mi'raj iki kan macam-macam Nabi ditunjukne keadaane neraka, keadaane surga, keadaane langit, nggih ta? Nah niki teng Baitul Muqaddas niku juga gambaran kehidupan. Gunung ingkang ageng wau dening Allah ken nedhi kendhahar Kanjeng Nabi. Artine gunung niku hawa nafsu manusia. Semua manusia niku gadah hawa nafsu, pengen memiliki harta, gitu, pengen memiliki napa niku jabatan, pengen marah, gitu, pengen males, niku namine hawa nafsu. Kok hawa nafsu itu iso ngalah nih, berarti tiyang niku badhe selamat. Tapi nek hawa nafsu iku ora iso dikalahne, kalah kalian nafsu, badhe celaka. Lah niku Kanjeng Nabi saged naklukne hawa nafsu. Saiki pertanyaane, pripun carane nakluk hawa nafsu ngoten nggih Bu? Nggih niku salah setunggal didamel dikir. Terus didamel poso. Poso nggih, damel poso, damel dikir. Terus nomor 3 didamel ngaji. Dengan ngaji niku pikanto ilmu, terbimbing imane, terbimbing prilakune. Lah insyaallah niku hawa nafsu saged takluk. Alhamdulillah. Saged dipahami to niki nggih Bu? Buat iki ngajine aneh. Nggih Bu. Lah terus nomor 3 niku Nabi panggih manuk peking dikiter-kiter dikejar dening manuk elang. Manuk elang niku mangan apa Bu? Daging nggih to. Mangan daging niku manuk elang. Lah terus niku dikejar lah manuke peking wau. Nyuwun perlindungan ning Kanjeng Nabi. Ya Rasul, kula dikejar-kejar karo elang, kula badhe dipangan. Nah, akhire elang dugi. Terus wis elang, wis aja kok pangan si peking iku. Wis njalukmu apa? Ngoten niku omong-omongane Kanjeng Nabi nggih, Bu. Nah, elange matur, kula pengin mangan manuk peking iku ya Rasul. Aja. Njalukmu apa? Daging. Wis kalih Kanjeng Nabi diirisne napa pahane Kanjeng Nabi. Pahane Nabi niku lho Bu. Diiris. Jenenge bayani. Ngeri nggih? Karena begitu. Maknane napa? Tiyang niku menawi purun berkorban, nggih to? Niku dalam kehidup niku badhe mulya. Dados dalam kehidupan iki kita monggo purun berkorban. Kados jenengan nuwun sewu nggih Pak. Bengi-bengi mriki nggih to? Ngantuk-ngantuk. Bengi-bengi kok purun mriki nggih mados ganjaran ridhonipun Allah. Niku berarti purun berkorban bagi agama. Lah mengke sing bales Allah piyambak. Ngoten nggih nek menungso mboten saged bales, balesane kadang kecewa menungso nek ngarepne balesane menungso nggih. Lah kita sebaiknya mengharapkan balasan dari Allah. Ngoten saged dipahami nggih. Selanjutnya wonten burung apa wae gagak. Saya burung gagak ku warnane napa Pak Bu? Ireng apa ijo? Ireng mangan ngoten lho nggih. Biasanya wonten tiyang badhe sedo wonten burung gagak. Burung gagak itu sing dicari kan bangkai nggih to, baune. Makane wonten tiyang badhe mati, badhe sedo, burung gagak niku pun ngetos penciumane. Biasanya nek wonten badhe tiyang badhe sedo, wonten burung gagak dia sudah mencium bangkai walaupun tiyang niku dereng mati. Ngoten nggih. Lah burung gagak niku wau badhe mangan dendeng. Pirsa dendeng Bu?
Daging sing dibumboni sing dipepe. Nah, wonten dendeng iki wau, andinge dendeng niku kok wonten kaca. Kaca jenenge ngarani napa niku? Ilo. Lah, badhe jupuk dendeng, gagake wau kok ngerti bayangane awake dhewe. Nah, isin. Nah, maknane napa? Tiyang niku selama masih punya rasa malu, isin, berbuat dosa, isin, berbuat salah, isin. Lah niku insyaallah juga badhe mulia. Ngoten nggih bisa dipahami nggih, Bu? Nggih. Niku gambaran kehidupan. Terus selanjutipun terakhir nggih niku wonten bau mayit ingkang busuk. Niku artine napa? Kita niku sebagai muslim tiyang ingkang beriman sebaiknya tidak perlu mencari aib orang lain. Aib orang lain digoleki. Iku sabine piro to? Digolek-golek iki ngoten nggih, disebar-sebarne. Iku anune piro lah? Mboten perlu. Lah niku berarti aib orang lain. Lah maaf. Ibaratnya napa? Mangan daging sedulure dhewe. Ngoten nggih. Dados tiyang ingkang purun nutupi aib utawa keburukan orang lain niku berarti napa? Akan diberi kemuliaan. Nah, ibaratnya mayit ingkang busuk wau artine pripun? Tiyang ingkang membuka aibin sedulure. Maka baune busuk. Nek tiyang ingkang purun nutupi aibe saudara, maka niku baune wangi. Lan becik insyaallah aibe di hari kiamat ditutupi oleh Allah. Alhamdulillah. Seperti pahami Ibu, Pak? Nggih. Terus niki wonten oleh-oleh ngaji karo Bu Fatimah. Nabi niku diberi gambaran kehidupan. Pertama niku pirsa gunung kudu timaem. Niku artine niku hawa nafsu harus ditundukkan supaya selamat. Nggih wong tua, nggih wong enom sedaya gadah hawa nafsu nggih, Bu? Nggih. Marah, pengen ngamuk, lha niku kedah ditunduk niki insyaallah mulia. Terus nomor kalih menika kula baleni malih gemebyare donya. Mangkok wau artine gemebyare donya. Dengan gemebyare donya kita aja ngumun, aja terberdaya. Ngoten lho. Nggih niku berharta, napa jabatan, napa mawon, nggih. Sekiranya niku melalaikan kita saking ingat Allah, lan niku monggo kita kalahne. Nggih to, mangkok emas niku gambaran kehidupan, mempesona, indah. Lah entek-enteke badhe tinggalne napa mboten, Mbak? Sejadah omah kuwatan kendaraan kata kita terus sedo wonten sing beto? Betul. Rasane nggih, Mbak, awake dhewe yang kuburan gowo e. Diusul ta nggih? Nggih. Lah nomor 3 nggih nika kita mau berkorban dalam agama, dalam keluarga. Kaya nyekolahne anake. Ngoten niku nggih berkorban nggih, Bu? Nggih. Niku mengke Allah sing bales. Terus nomor dendeng wau selama kita niku masih punya malu, insyaallah juga badhe selamat. Terakhir monggo kita aib saudara muslim kita sedaya kita tutupi, jangan sampai dibuka. Nanti bangunnya busuk kayak mayat wau. Sampun ngoten mawon nggih, Mbak. Sakit mangke badhe kira. Sakit cerita temune, Mbak. Saged. Dibuki barokah ngaji lan yasinan bener-bener kita selalu diparingi sehat walafiat lahir batine. Amin. Paringi istiqomah ibadahne. Amin ya Allah. Ibadahe paringi rumah tangga tenang lan tentram. Amin. Sewaktu waktu sedo dalam keadaan iman Islam husnul khotimah lancar kalimat la ilaha illallah. Allahumma amin. Sampun donga nggih, Mbak, Bu? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut. Amin ya Allah. Wa rahmatan indal maut. Amin. Wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratul maut wa najina minan nari wa rafa'in hisab. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunlah dosa-dosa kami semua ya Allah. Amin. Dosa murai kami semua akil balik sampai sekarang ya Allah. Amin. Dan dosa yang akan datang ya Allah. Amin. Ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Amin. Allahumma tawil a'marona ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah. Amin. Sehingga bisa
masa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi jasadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Amin. Bana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wawasik arzakona ya Allah, lapangkan mudahkan rezeki kami. Bilal khair qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syari abibna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Waqti kawaizana fitini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Amin. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Amin. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, karuniakan pada kami semua anak keturunan soleh-solehah ya Allah. Amin ya Allah. Yang taat selamat dunia akhiratnya ya Allah. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya Allah. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah yang tentram bahagia dalam lindungan-Mu ya Allah. Amin. Allahumma yassir lana umrana wa ushili. Allahumma mahkum masjidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah. Amin. Urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Amin. Ya Allah, biya ya Allah, biya ya Allah, bi husnil khatimah. Amin. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan ya iman, Allah. Islam, husnul khatimah, mudah lancar menyebut kalimat La ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua Amin kami ya Allah, amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang Amin, telah ya meninggal Allah. dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan Amin. masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Amin, ya Allah. Hasbi min suali ilmu bihajati. Amin. Hasbi min suali ilmu bihajati. Amin, ya Hasbi min Allah. suali ilmu bihajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu ya Allah. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajat kami ya Allah. Karena Amin. Engkau Maha Kuasa ya Allah. Amin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten bapak-bapak, ibu-ibu, ngaos kita mugi-mugi diiringi dengan hidayahipun Allah lan diridhoi dening Allah, wonten kirang manfaatipun, wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi saged pitanggih malih. Akhirul kalam wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.